tanggal 26 lokasi kedua lor ya. Nah, ini lokasi ini. Kayak cah sekolah lor. Kayak lapangan Cengkok lor. Dusun Desa Cengkok, Kecamatan Ronggot lor ya. Ya iki lakon apa terus? Ini lokasinya gini gitu. Golek panganan samploane kok polahmu koyo ngene iki. Lokasi neng alang-alang lor pokoknya. Wis digoleki ae mesti temoke lor. Apa ini tak dele lapangan akeh cah SMA renang bumbuh lor kayak. Kayak lapangan dusun Cengkok, Desa Cengkok lor. Lah iki lokasi nang alang-alang iki wis digoleki ae. Sing nemu aja lali share komen lor ya. Iki lokasine lor. Wis alang-alang. Wis ngene lor ya. Tak lanjut neng lokasi ketiga lor iki. Wis sing nemu aja lali share neng komen lor ya.